A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Yaqutun Nafis fi Madhhab Ibni Idris. Sakmangke an-najasatu nerangake najis. Napa najis niku? An-najasatu lughatan al-mustakzaru. Najis itu secara bahasa adalah sesuatu yang dianggap kotor, perkara kang diwilang reget. Yang dianggap kotor itu secara bahasa Arab bisa disebut najis. Iku najis iku. Kalau secara bahasa kotor juga bisa disebut najis. Tapi kalau secara syariat fikih istilah fuqaha wa syar'an lan utawi najasah ing dalam istilah syarak iku mustakzarun yamna'u sihhatas sholati. Kotoran yang mencegah keabsahan sholat. Karena tidak semua kotor itu mencegah keabsahan sholat. Ngapunten misale umbel. Umbel niku dianggap kotor, jijikno juga. Tapi umbel niku mboten najis. Nggih. Mboten najis. Cara jenengan pilek terus diusapno gak nggawa sapu tangan utawa napa terus gawe sarung niku sarunge mboten najis. Nggih. Maksudnya mboten najis secara syariat. Cara salat ngonten salate sah meskipun dianggap kotor. Mulane definisinya syariat niku mboten mustakzar tok, ditambahi yamna usihatas sholati, yang mencegah keabsahan sholat. Air liur itu niki nggih dianggap kotor, tapi niku mboten dihukumi najis karena tidak menyebabkan sholat batal atau tidak sah kalau terkena air liur itu. Yang najis itu kalau keluar air liur itu dari perut. Turune posisi perut lebih tinggi daripada mulut. Sehingga keluarnya niku keluar dari perut. Nek dari perut niki najis sedaya nek sampai metu. Baik keluar ke atas maupun keluar ke bawah. Nek wis teko perut niki. Tapi kalau masih di mulut, nggih. Masih di mulut, bahkan masih di tenggorokan, riak niku lho nggih. Riak niku masih suci. Tapi nek wis masuk ke perut, nah niki najis. Mutan niku kan saking perut. Nah, mutan-mutan niku najis. Glegeken niku nek saking mriki dereng najis. Sing metu niku lho nggih. Tapi nek metune saking mriki najis. Biasanya glegeken saking mriki mawon. Nggih. Dalam? Nah, nggih termasuk. Karena nggih,
karena dari sing nanti ada najis mukhaffafah. Jadi yang dari perut itu, tapi bayi gumon itu termasuk mutawasito. Nggih. Gumon itu karena dari perut. Nggih. Nggih wau niku turune mboten bantalan, posisi perutnya lebih tinggi. Polahe lemake akeh nggih. Lemake akeh dadine wetenge munggah. Nah, dadi koyo kesuntek ngoten. Ngowo pisan wis. Sing metu mboten cuma cairan tapi ono sego, ono ngoten niku kan berarti jelas dari perut ya. Dan baunya pasti beda. Mboten sekedar kaya iler biasa mboten. Nah niku tengere nek niku najis. Haitsu enten tambahane dadi mustakzar satu dianggap kotor, terus yamna usihatas sholati mencegah keabsahan salat haitsu la murakhasa sekirane ora ono keringanan. Ada yang najis tapi karena keringanan rukhsah darurat misalnya boleh gak dianggap najis. Misalnya sholat yang tidak ada baju lain kecuali baju yang menempel di tubuh itu dan itu satu-satunya terus najis pisan. Misalnya camping ngoten niku nggih. Nggih, terus camping nang tengah hutan nek nang dalan niku sik iso nyelang bajune kanca. Kalau masih bisa pinjam harus pinjam. Ndak boleh sholat dengan baju najis. Bisa pinjam utawa duwe akeh tuku. Nah niku mboten darurat. Darurat itu ndak ada lagi pilihan. Kalau ndak pakai itu ndak ada yang menutup aurat untuk sholat. Mau nggak mau. Nah, ngonten niku boleh jenenge najis tapi dimakfu. Jenenge sholatnya li hurmatil waqti. Ya wis ya apa maning. Gak ono pilihan. Mau nggak pakaian tambah lebih parah. Sholat gak kelamben. Tambah lebih parah. Nggih wis gawe baju saonoke niku wau meskipun najis, nanti kalau sudah menemukan baju yang tidak najis, salat yang dengan baju najis itu istilahnya diulang. Statusnya sah, salatnya sah, tapi harus diulang kalau mendapati baju yang suci. Nggih. Dadak durung nemokno baju suci wonge wis mati, mboten diitung duwe utang salat. Niku bedane dianggap sah karena sudah mengerjakan meskipun statusnya itu li hurmatil waqti. Jadi jenengan mboten kenek. Lah nek padha-padha diulang wis gak salat pisan ae, tambah dosa. Jadi salat li hurmatil waqti itu termasuk menggugurkan kewajiban. Dianggap sudah salat tapi ada tanggungan. Nanti kalau menemukan baju yang suci, mendapatkan baju yang suci harus diulang lagi. Pun niku definisi najis secara syariat, secara bahasa sesuatu yang dianggap kotor, secara syariat sesuatu yang dianggap kotor yang mencegah keabsahan sholat dan tidak ada keringanan, tidak ada murakhos, rukhsah keringanan. Pun sekarang pembagian najis, aksamun najasat utawi piro-piro dum-dumane najis, an najasatu salah satu aksamin. Najis itu terbagi menjadi 3. Mughalladhatun yang paling berat. Najis sing diabotno. Wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah. Najis yang diringankan. Wa mutawassitatun lan najis mutawassithah. Najis tengah-tengah. Wasit niku lho, wasit niku kan harus di tengah posisinya. Ndak boleh memihak kanan kiri. Nggih wasit niku teko bahasa Arab wasato. Wasit mutawassithah tengah-tengah. Pun sekarang dijelaskan satu persatu. Najis mughalladha itu najis apa? Najis mukhaffafah itu najis apa? Najis mutawassithah itu najis apa?
Fal mughalladatu mongko utawi najis mughalladah, najis yang dianggap paling berat. Iku najasatul kalbi, najise asu. Wal khinziri lan celeng. Nggih. Nggih, terusane dengan variannya. Babi hutan, celeng niku kan babi hutan. Asu niku nggih asu napa mawon. Meskipun sing imut-imut niku asune lucu ya. Nah, masih lucu, pokok jenenge asu nggih najis. Dan najisnya mughalladun. Lah napa malih ngoten. Asune larang. Ben wulan pisan nang salon. Nggih. Niku najis mughalladah. Niku air liurnya, air kencingnya, kotorannya, darahnya, keringatnya sedoyo. Nek cara madzhab Syafi'i sedoyo. Najis mughalladah kabeh. Nggih. Basah yang ada pada anjing niku. Nek garing kan dimakfu. Misalnya kotorane asu niku gawaring ring polahe kepanasan ngoten niku. Terus kesentuh sandal jenengan. Sandal jenengan posisine nggih garing mboten teles. Garing ketemu garing niku tidak ada perpindahan. Cara dikentrokno ngoten wis suci. Dimakfu soalnya jenenge. Garing ketemu garing niku pokok ndak ada bau yang menempel, ndak ada benda najis yang menempel niku dimakfu. Garing karo garing. Tapi nek ana telese titik-titik, nah niku mesti nempel. Nggih. Nek garing mboten nempel. Baunya saja sudah mboten. Nek garing nemen lho nggih nek sik ana mambune berarti mboten garing nemen, sik ana teles-telese nempel. Nggih. Wa malan hewan tawallada kang lahir apa ma minhuma saking karone asu lan celeng. Asu kawin karo celeng, jenenge aleng misale. Asu celeng. Niku nggih sami mughalladha. Mboten kok separo mughalladha, polahe separo-separo. Au min ahadihima utawa salah sijine asu, salah sijine celeng. Asu karo wedhus jenenge adus misale. Nggih. Nah niku kawin duwe keturunan nggih niku mughalladha juga. Nggih. Mughalladha juga. Niku najis mughalladha. Nanti di belakang cara mensucikannya di belakang. Niki sekedar nyebutno macam dan contoh-contohnya. Jadi sing iso dicontohno niku mughalladha kali mukhaffafah. Contohnya terbatas karena hanya itu. Nggih, asu, celeng dan keturunannya. Nggih, babi niku nggih termasuk celeng niku wau. Selain itu bukan mughalladha. Nggih, selain itu bukan mughalladha. Wal mukhaffafatu lan najis mukhaffafah, najis sing dientengno. Nggih najis tapi enteng. Enteng niku karena sekali lagi melihat cara mensucikannya. Mughalladha niku diarani berat nggih karena cara mensucikannya. Mutawasito sedengan, cara mensucikannya niku sedengan. Mukhaffafah niki pokok dikepyoki banyu. Nggih, meskipun ndak mengalir airnya niku wis dianggap cukup. Nggih. Nek mutawasito airnya harus mengalir. Nek mughalladha enggak cuma mengalir 7 kali dicampur dengan debu. Nah niku mulane berat niku karena itu. Nanti di belakang ada. Mukhaffafa iku baulus sabiyyi oyone bocah lanang, bayi lanang. Nggih. 1 oyo, air kencing, pipise, air seninya. Nggih. Kula beke muni oyo pun dianggap kasar wis pokok bahasa sing gampang metune, gampang difahami nggih. Nek kula eling nggih kula muni air seni utawa kencing pipis ngoten.
Wis wong niku kan bahasa kita juga oyo niku nggih. Maksude kula nyuwun tulung jenengan mboten usah nganggep kasare ngoten mboten, sing penting paham nggih. Niku ngoten. Termasuk muni asu ngoten. Kula nate soal ngaji dikomplain, Pak. Pun muni asu, anjing. Lho, padahal asu iku ya anjing ya kan. Nggih. Padha ae asu Jawa, lah engko nek kula muni segawon gak ngerti kabeh. Nggih. Nah niku maksude pun atik ngonten nggih. Kula cek gampang nerangno niki cek gak mikire angel golek bahasa sing engko tambah angel nerangno mboten iso los enteng ngonten. Nggih. Anjing nek digawe meso ya iso mawon, mboten asu tok sing digawe meso niku nggih. Nah niku pun. Air kencingnya bayi laki-laki. Dadi setunggal syarate niku air kencing. Berarti nek kotoran berake niku, yayeke niku mboten termasuk mukhafafah. Termasuk niku wau gumo niku wau. Nggih. Bukan termasuk mukhafafah. Nanti termasuke mutawassithah. Nggih. Karena bukan baul, bukan oyo, mboten pipise. Yang kedua, bayi laki-laki. Berarti bayi perempuan bukan. Pipise bayi perempuan. Lah niku mutawassithah, mboten mukhafafah. Yang ketiga, niki mukhafafah niki. Syarat yang ketiga di samping air seninya bayi laki-laki alladzi lam yat'am litaghadda ghairal labani. Kang ora mangan gawe tenagane niku selain ASI. Mangane niku asupannya cuma nyusu tok, ASI tok. Selain ASI dia ndak masuk makanan itu. Berarti nek wis mangan bubur, ya bubur nopo mawon, niku berarti status pipise niku bayi laki-laki, meskipun bayi laki-laki, meskipun pipis, tapi dia sudah konsumsi bubur. Ditambahi bubur. Nggih, yo ASI yo bubur niku najisnya sudah munggah kelas, mutawassithah. Yang keempat walam yablugh al haulaini. Bayi laki-laki niki usianya belum mencapai 2 tahun. Nggih. Karena batas ASI niku 2 tahun. Nggih. Haulaini kamilaini liman aroda ayyutim marrodoah niku 2 tahun batase diarani napa nyusu niku batase 2 tahun. Nggih. Kalau di atas 2 tahun meskipun lari niki sik ASI tok, najisnya tetap munggah jenenge mutawassithah. Umure pun lebih 2 tahun. Lho niki walaupun 2,5 tahun tapi makannya cuma ASI saja. Nggih, mutawassithah karena syarat belum mencapai 2 tahun tidak terpenuhi. Jadi 4 nih wau. Air seni dari bayi laki-laki yang makan asupannya itu cuma ASI dan belum mencapai umur 2 tahun. Niku nek memenuhi 4-4-nya niku mukhafafah. Kalau tidak memenuhi salah satu saja, ndak usah 4-4-nya, salah satu saja tidak terpenuhi. Yo bayi laki-laki, nggih, belum usia 2 tahun, ASI, tapi yang keluar mboten air seninya, kotorane. Nggih, nah niku nggih mutawassithah. Nggih, termasuk niku. Nggih, niku kan nggih asale tepung-tepung wonten mawon. Nggih, cuma bentuke cair. ASI mulane kula muni ASI niku. Nggih. ASI niku. Dan kaceke mek titik mukhafafah kali mutawassithah. Nek cara kula malah enak ngresiki najis mutawassithah mboten atik mamang. Nggih dibior ngonten mawon wis beres kan. Nggih nek mukhafafah niku cara diciprati niku cukup, tapi nyiprati niki enten syarate nanti.
Wis paling enak digrojok pisan kaya nyuceni biasane niku. Nanti setelah niki cara mensucikannya izalatun najasah. Najis mutawasito niki yang ndak terhitung. Nggih, karena selain najis mughalladah, selain najis mukhafafah, dari semua najis yang ada yaitu mutawassito. Wal mutawassitatu utawi najis mutawassito iku baqin najasati sekerine piro-piro najis. Najis yang lain. Darah, nanah, muta-muta termasuk gumawau. Nek ten mriki dicontohno kal khamri minuman keras. Nggih. Niku sedaya dihukumi najis mutawas sito, tengah-tengah. Nggih. Lah niki sekarang cara mensucikannya. Niki disebut mughalladah karena terkait dengan cara mensucikan niki. Nggih. Berat itu karena mensucikannya berat. Ringan itu karena mensucikannya ringan. Nggih. Tazulu bisa ilang. Okay. Tazulu bisa ilang opo an najasatu najis bi lima kelawan basui benda okay. Barang tanah jasa kang kenek najis opo ma biha kelawan najasah mughalladah. Caranya menghilangkannya itu dengan membasuh benda atau barang yang terkena najis mughalladah itu, membasuhnya sab'a ghusalatin kelawan pitung wasuan 7 kali. Dan 7 itu dihitung 1 kalau najisnya sudah hilang. Mulane cara mensucikan najis niku semua niki nggih, najis mughalladah, mutawassito atau mukhafafah. Cara mensucikan itu tahapannya ngenten. Najis niku jenengan pundhut rumiyin. Caranya itu najisnya jenengan ambil, jangan asal disiram mawon nang najise ono, disiram tambah merantak nduk dindi kan. Nggih kan? Najisnya diambil supaya kita lokalisir najisnya itu supaya ndak menyebar kemana-mana. Pertama najisnya itu diambil. Oh iki najise dijopo. Dibuang di tempat yang aman sik gak kenek najis malih benda yang lain niku. Mari ngonten niki bekase niki ana werna, ana bau, sisa-sisanya itu juga diambil. Nggih, diambil dengan lap nopo dengan tisu atau dengan kertas koran terserah. Tinggal baunya. Nah niku baru dikasih sabun. Niki semua najis nggih. Nah, setelah dikasih sabun terus jenengan ambil lagi. Pun niki najisnya sudah menjadi hukmiyah istilahnya. Baru jenengan basuh. Lah basuhan pertama inilah disebut karena najisnya sudah tidak ada. Baru basuhan pertama itu betul-betul diarani sekali basuhan. Disebut basuhan pertama. Dibasuh lagi kedua, dibasuh lagi ketiga. Niku dihitung 1 itu setelah najisnya tadi sudah tidak ada. Terserah carane tidak ada, nek cara kula niku paling bener. Paling aman supaya najisnya tidak menyebar kemana-mana. Kalau najisnya belum diambil, terus panjenengan siram, nyiprate merono niku nyiprat najis niku. Karena najisnya belum diambil, belum dihilangkan. Nah niku carane najisnya dijadikan status hukmiyah. Status hukmiyah itu ndak ada bau, warna, rasa ndak ada. Berarti statusnya najis hukmiyah, tinggal membasuh. Nek mutawasito sekali basuhan pun suci niku. Cara njupuk banyu sak gelas ngonten karena lokalnya itu pun panjenengan lokalisir tidak sampai kemana-mana, ya cukup yang terkena najis tadi dan sudah dikasih sabun niku wau, nggih. Terus panjenengan kelucur sesuai dengan wilayah yang terkena najis tadi pun cukup, ndak perlu yang ndak kena najis ndak perlu dibasuh, wong mboten najis. Jadi cara karpet niku mboten perlu karpetnya diumbah kabeh. Yes cukup yang terkena niku. Nggih. Sing terkena niku selebar telapak tangan ya yang dibasuh ya selebar telapak tangan niki cukup.
Mboten perlu dibiur kabeh, diupel kabeh. Nah nggih kecuali nek niat ngepel kabeh pisan. Nggih. Nah niku carane ngoten. Sajadah nopo niku cukup yang terkena najis itu saja dan kanan kirinya yang dikasih. Sak gelas ngoten mawon dikelucur kalau mutawasito. Tapi kalau mughalladhah sab'a ghusalatin. 7 kali basuhan. Nggih. Ihdahunna utawi salah sijine pitu iku biturobin dicampur kelawan lebu dengan tanah. Nggih. Dengan tanah. Polahe tuntunane Kanjeng Nabi ngonten. Nggih. Idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyuriqhu summa liyaghsilhu sab'an ikhdahunna biturab. Cara Kanjeng Nabi. Dadi niku perintahe Kanjeng Nabi. Terus takon wong-wong niku nangone ahli-ahli dokter utawa kesehatan ngonten niku. Ada yang menjawab, "Yo, karena di mulut anjing iku soalnya yo kadang mangan bangkai-bangkai ngonten niku, tapi niki sekedar hikmah." Artinya tidak mutlak karena alasan ini. Alasan secara syar'i yo karena ada perintah dari Nabi tadi itu. Basuh 7 kali, salah satu campur dengan tanah, itu yang kita laksanakan. Perkara penyebab atau hikmah, alasan itu kan tambahan. Ada tidak ada alasan niki tetap basuh ping 7, tetap salah satunya dicampur dengan debu karena ini bagian dari syariat. Wong Kanjeng Nabi sing merentahno kok. Cuma pengetahuan seperti ini sebagai tambahan. Iya pole nek gak karo lemah iku cara bakteri nggih. Itu ndak bisa mati. Mulane kudu dicampur karo lemah. Lah niku tambahan mawon. Nggih. Seandainya lho Mas gak karo lemah ya wis bersih. Iki lho di mikroskop wis gak ono kabeh. Wong ping 7 Nah ndak cukup. Tetap harus dikasih dengan tanah karena itu perintah syariat lewat Rasulullah. Carane memahami dalil ngoten nggih. Dadi jenengan jangan gara-gara mengetahui sebab atau hikmah di balik perintah syariat niku terus keluar dari perintah syariat itu. Termasuk bagaimana kalau tanah itu diganti dengan sabun? Apakah bisa mencukupi? Nah, kalau memandang itu perintah syariat, ya gak cukup karena perintahnya dengan debu, dengan tanah. Tapi nek melok keterangannya dokter lah, sing gawe syariat kan mboten dokter. Nggih. Ya cukup, malah iso luwih bersih sabun daripada lemak. Wah, malah ngonten kok akhire. Nah niku jenenge akal-akalan bolene. Nggih. Lah agama niki gak ya tetep gawe akal sebagai tambahan, tapi syariat niki tetep dilaksanakan. Paham nggih sing kula maksudno niki nggih. Nah niku ngonten. Jadi kita harus tahu ini sumbernya dari syariat, terus ini sumbernya dari keterangan para ahli. Niki sebagai tambahan, keterangan para ahli niki sebagai tambahan. Quran karo hadis niki sing dilaksanakan sebagai pokok dasar. Niki pelengkap. Pun mujziin fit tayammumi. Lho malah ngonten, malah mboten sembarang tanah malah nek cara mriki. Nggih, enten sing pokok semua tanah. Nek niki karena Kanjeng Nabi mengatakan ikhdahunna biturab. Lah turab niku sing digawe tayamum niku. Lho lak tambah angel ya. Mujziin kang nyukupi fit tayammumi ing dalam tayamum. Tapi niki pendapat yang paling hati-hati. Jadi redaksi turab itu diperhatikan oleh ulama fikih niku. Nggih. Mboten muni napa? Napa nek lemah niku selain turab napa? Redaksi turab itu diperhatikan karena yang dimaksud turab itu sama dengan debu, ya berarti sing digawe debu tayamum niku.
Niku ada yang begitu. Niku sing hati-hati ngoten. Enten sing wis pokok tanah, sebab sing dimaksud turab iku kinayah atau kiasan dari semua tanah. Jadi tanah basah pun nek tayamum kan mboten oleh nggih tanah sing basah, nggih ya. Jadi gampangane lempung barang digobrotno mriku ya termasuk kenek. Nah niku karena menganggap turab itu hanya sebutan saja. Kinayah dari semua tanah. Disebutkan satu tapi yang dimaksud semuanya. Nggih. Itlaqul juz wa iradatul kul. Enten sing memahami begitu. Yang diucapkan itu salah satu contoh dari tanah. Salah satu contoh tanah itu nggih debu. Enten sing pasir, enten sing tanah paras, tanah liat, tanah sirtu. Ngoten-ngoten niku lho nggih. Nah niku hanya perwakilan saja. Nek kula melok sing niku supaya gampang. Nggih, supaya gampang. Pun niku cara mazhab Syafi'i. Anjing, babi dan keturunannya niku sebagai najis mughalladho. Dan di Indonesia niki sedaya kan memahami asu niku najis. Nggih. Padahal nek cara mazhab Maliki asu niku mboten najis. Meskipun sama-sama dibasuh 7 kali. Podo basuhe Pak madhab. Jangan dikira kerungu madhab Maliki gak najis itu terus gak dibasuh. Tetap dibasuh. Dan 7 kali. Salah satunya juga dengan debu. Tapi mereka menganggapnya itu tidak sebagai menghilangkan najis. Tapi hanya sebagai perintah ta'abbudi. Istilahnya ngonten. Pola diperintah Nabi yo dilaksanakno. Bukan karena najis. Sebab nek najis gak butuh pitu. Pisane nek ilang ya najis iku ilang. Apa ping 7. 7 iku ya karena perintahnya begitu. Nggih, niki gawe tambahan niki. Kula nek jenengan ngerti pun suwe kan, pun ket cilik najise mughalladho asu niku. Niki gawe tambahan. Jadi ada yang seperti itu. Nggih, sebab kok mazhab Maliki itu punya kaidah kullu hayyin tohirun. Setiap hewan makhluk hidup itu statusnya ketika masih hidup. Okay. Niku dihukumi suci. Okay. Jadi hewan niku nek hidup. Mboten enten istilahnya najis. Cara mazhab Maliki. Nek kita hidup kabeh suci. Kecuali loro niki. Okay. Meskipun masih hidup dihukumi najis. Okay. Sedoyo. Kalau madhab Syafi'i ngoten. Selain 2 niki suci pancene meskipun hewannya haram. Ula niku lho nggih. Ula niku haram dimakan, tapi jempok ula nggih niku kucing. Kucing niku haram dimakan, tapi menyentuh kucing tidak najis, nggih. Asu haram dipangan, jempok asu ya najis. Kalau tangan kita basah najis. Kalau sama-sama keringnya, ya sama-sama. Tapi mesti enten basahe, tubuh niki mesti enten basahe. Menungso niki mesti ono keringet-keringet tipis. Sehingga kalau nempel di tubuh niku kulit niki mesti ono lho ambu asu, ambu keringet asu. Niku mesti. Kalau ada bau berarti nggih ada basahnya tuh kulit kita itu. Jadi basah itu jangan dianggap basah sing koyok mari jempok banyu mboten. Nggih. Jadi asalkan ada bau anjing atau niku wau nempel, lho iki ana baune. Nggih berarti ana telese sehingga bisa nempel niku. Buktine nek padha garinge niku ndak ada baunya. Nggih, bendae ya logrok gak nempel, baunya juga ndak ada. Nah niku berarti sama-sama keringnya. Nggih. Ada bau itu berarti ana telese, lembab, minimal lembab niku lho nggih. Lembab yang akhirnya bau itu menempel. Nah niku ngoten. Tapi najis itu bukan berarti terus hewan niki napa kaya hewan sing terkutuk ngoten mboten lho nggih. Mboten. Sebab Quran niku nggih nyeritakno Ashabul Kahfi. Nggih. Quran niku nyeritakno Ashabul Kahfi. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid. Nggih. Terus asu niku ya gak duwe dosa, gak duwe salah.
Dihukumi mughalladha itu bukan karena dosa. Nggih. Jadi maksudnya nek memang pegawai misalnya dokter hewan. Dokter hewan nggih ojo pilih-pilih. Nek wis wani milih dokter hewan nggih nulung kabeh hewan. Nggih. Sing diterno asu rata-rata. Waduh dokter keliru aku biyen milih jurusan dokter hewan. Ya rata-rata sing digawa asu tok nggih. Pancen wong sing diingun niku sing dibandani niku asu. Nggih. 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 Kemarin sing bahas kulit suci iso kemarin ten mriki apa ten di tempat lain? Nggih. Nah, bisa suci karena disamak itu selain dua kulit niki. Selain kulitnya anjing dan kulitnya babi niki. Nggih. Yang suci yang bisa disamak, yang bisa suci karena disamak niku selain kulitnya anjing dan babi niki. Kulite asu niki, kulite babi niki meskipun disamak nggih, statusnya niku tetap najis. Nah niku ngonten nggih. Berarti nggih jenengan kudu siap gawe selontongan tangan khusus. Nek tandang gawe. Nek mboten ya wis ndak apa-apa lah nggih. Ndak apa-apa. Dibaso niku nggak apa-apa. Wong kita niki nggih biasa kan. Ngresiki najis kan biasa. Nek cawik niku kan kita nggih. Cuma bedane saiki ngresikine rada berat ngoten mawon. Artinya ndak mboten problem ngoten lho nggih. Mboten problem. Jenengan bisa tetap bersentuhan dengan kulit babi, kulit anjing atau bekerja sebagai pelatih anjing utawa bekerja sebagai anjing napa anjing pelacak polisi ngoten niku. Mboten masalah, rezeki tetap halal. Nggih. Rezeki tetap halal niki hanya sekedar terkait najis saja. Mboten terkait rezekine dadi haram mboten. Nggih, pelatih anjing niku utawa polisi sing dadi nyekel anjing pelacak niku ben dina nyekel asu niku. Nggih mboten masalah. Rezekine halal, nyambut gaene ya bener, dene jempok najis ya sama. Kita kan nek ngapunten buang air niku kan nggih jempok najis terus ya cawi kan disucikan. Ya sama seperti itu. Cuma sakniki cara mensucikannya agak berat gitu saja. Nggih. Ya, nek memang kena baju atau tangan yang biasanya kita gunakan untuk sholat. Tapi nek jenengan duwe baju khusus, koyok polisi ngonten niku nggih, sing nyekel anjing pelacak. Niku dheweke kan gawe sarung tangan lengkap. Ya, sepatu, kelambi. Wis nek sholat nggih sekari nyoploki kabeh mawon. Ndak perlu dia mensucikan wong gak ono sing dijempok tangane, gawe sarung tangan misale, nggih ya. Kari nyopoti baju, ganti baju dengan baju yang baru pun, maksudnya baju yang tidak digunakan untuk menyentuh anjing tadi, langsung sholat, mboten repot-repot. Nah, dicarane ngonten. Jadi niki sekali lagi tidak terkait dengan rezekine dadi haram mboten. Tidak terkait dengan itu terkutuk utawa jelek mboten. Niki hanya status saja, statusnya najis. Gini kok kula nek nyontono, kita niki sehari-hari nggih ngapunten, cawi iku yo njempoki kotorane dhewe. Dan itu najis, tidak masalah. Tinggal disucikan begitu saja kalau mau sholat. Ini pun juga begitu, tinggal disucikan saja beres pun. Nggih, mulane ten Mesir niku nggih akrab sekali dengan anjing di sana niku. Jenengan ten ngajengi Masjid Al Azhar niku, baik yang sebelah pundi niku, mriko niku kan salate ngadep ngetan. Baik sing sebelah kulon utawa sing sebelah lor niku mesti ketemu asu. Minimal niku 3 ngelomprok nduk ngarepe pintu ngenten iki. Artinya ulama-ulama sana itu dengan anjing niku mboten kok terus ten mriki niki kan efek sampingin niku, Pak. Sing dadi kurang apik dalam tanda kutip nek cara kula niku. Nggih. Asu niki akhirnya menjadi hewan yang tertindas. Nduk Indonesia niku tertindas karena
Dikutuk ngoten lho, pole najis mughalladhah niku dianggap sebagai kutukan. Padahal niku ya wis padha karo kita njempok kotoran nek cawik niku sama. Cuma bedane ping 7 dicampur debu ngoten mawon tok. Cuma itu saja. Jadi maksudnya enggak perlu dianggap iki hewan terkutuk iki, terlaknat iki kan koyok-koyok ngoten ya. Sehingga kalau kita menyentuhnya itu seolah-olah kita ngapunten nek ana wong ngingu asu niku terus kita niku nganggep iku wong elek. Padahal ngingu asu kan sama saja dengan ngingu hewan-hewan yang lain. Cuma bedane najis. Hewan yang lain kan juga enten najise. Apa doro mboten nelek? Nggih, apa kucing nggih mboten nelek? Anjing kan juga sama. Tinggal bedanya cara mensucikannya 7 kali ngoten tok mawon. Bedane mek niku tok. Lah nggih nek dicokot kan masih ulo ya nyokot napa nggih nyokot ya. Nah, kucing ya kadang nyakar nyokot. Nah niku nggih, monggo. Kalau iler biasa putih ngoten niku mboten najis, nggih mambu ngoten mawon nggih. Iku resik ana mambu nggone wong sujud iku. Nggih. Nah, mulane kadang enten masjid iku dilarang tidur niku pole saking kakean ngresiki iler nggih ya. Utawa malah disediani nggih. Nah, enten sing nyediani bantal, dadi sehingga cek nggih, cek nek netes niku mboten nang nggone karpet nang sajadah supaya nang bantal. Engko sing diumbah nggih urunge bantal niku. Jadi mboten najis. Baru nek dihukumi najis niku kalau terlihat tadi itu ada kotor napa makanan-makanan yang berasal dari perut niku baru najis karena keluar dari perut niku sing garai najis. Nek sekedar iler, air liur, sampai riak mawon niku mboten najis. Nah niku carane ngonten supaya ngilero ngonten mboten teko perut tapi dari mulut bantalan. Nggih, sampun. Nggih, dalem nggih. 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 Boleh di lain hari. Nggih, karena niku wau bukan karena pelanggaran, bukan karena kecerobohan, tapi karena kondisi darurat. Yang disuruh kodok atau cepat-cepat itu karena kecerobohan, karena nopo kesengajaan ngonten-ngonten niku, ya. Tapi nek karena nopo keadaan, karena darurat niku boleh kapan-kapan. Cara rodok diundur mboten napa-napa gak dosa. Niatnya sama. Kari nambahi biasanya nek salat kan adaan. Niku diganti iadatan. Iadah. Ia hamzah kasro, hamzah di kasro, alif di kasro niku, ain di fathah tambah alif, iadatan lillahi ta'ala. Iada itu artinya mengulang. Iadatan lillahi ta'ala. Kan adaan itu ada 3, ada adaan, ada kodoan, ada iadatan. Nek adaan itu tepat waktu. Jenengan sholat maghrib masih di waktu maghrib. Lah ngenten iki wis masuk isya, jenengan dadakan durung sholat maghrib, berarti adaane diganti kodoan. Karena waktunya sudah selesai. Sudah lewat, istilahnya kodoan, nyaur. Kodok niku nyaur, ganti. Ya. Tapi kalau mengulang tadi, sholatnya sah. Sudah sholat, sah. Cuma tidak memenuhi syarat. Namanya lihurmatil waktu tadi. Syaratnya kan harus suci, wudhu, pakaiannya juga suci. Ternyata tidak memenuhi karena darurat. Nah ini sah. Sahnya karena hormat waktu. Tapi dia kalau sudah bisa menemukan wudhu atau sudah menemukan baju, terserah sebab daruratnya nopo wau. Nah niku dia disuruh mengulang lah. Mengulang niki istilahnya mboten kodoan, istilahnya iadatan. Dadi nek kepingin niate cara persis nggih niku jenenge iada. Wonten nggih? Sampun. Mau nggih? Nggih, Bu. Nggih. Nek kula duhur dulu asalkan asarnya itu waktunya masih lama. Sebab sholat niku sing apik sesuai urutan. Ya.
Tapi kalau asarnya itu waktune wis mepet, keturun tangi-tangi wis asare kurang titik maghrib. Nggih jenengan salat asar dulu. Nggih, salat asar dulu baru kalau ada waktu maghrib. Kalau ada kekhawatiran wah iki engko nek aku kok maghrib duhur, nek aku duhur sik engko asare gak uman waktu, nek ngono asar sik baru kemudian duhur. Tapi kalau waktunya masih panjang lebih baik sesuai urutan. Sami kali jamak takhir niku lho nggih. Jamak takhir itu kan boleh dua. Boleh boleh asar jamak takhir niku duhur ditaruh asar atau maghrib ditaruh isya. Itu boleh dua. Nek jamak takdim satu harus urut. Duhur dulu baru asar jamak takdim. Tapi kalau jamak takhir boleh dua. Boleh duhur terus asar. Boleh asar dulu terus duhur. Boleh. Sing takhir jamak takhir. Nggih. Tapi di antara dua ini yang baik ya urut. Wong jenenge salat sing apik kan sesuai urutan niku, yang baik. Tapi umpama jenengan asar dulu boleh karena asar tuan rumah yang punya waktu. Duhur kan gak wurung nggih wis entek waktune. Wong ketika jamak takhir kan duhurnya sudah bukan waktunya duhur lagi. Sudah lewat. Nah, tapi umpama duhur sik nek cara kula niku kula melok pendapat niku karena alasane ngoten. Kula tingali alasane karena urut niku lebih baik daripada diwalik. Ya. Diwalik kali urut apik pundi? Ya mesti apik urut. Wong urut karo kok diacak niku mesti apik urut. Tapi boleh walaupun diwalik boleh, bukan berarti ndak boleh lho nggih. Boleh. Sah, dua-duanya sah. Asar sik terus duhur atau duhur sik terus asar jamak takhir nggih. Jamak takhir. Kalau takdim cuma satu, ndak boleh dibalik. Jamak takdim asar dulu, ndak sah. Wong asar durung malah didhisikno. Nggih. Nggih, qasar. Qasar itu kan meringkasnya. Jamak itu mengumpulkannya. Nggih, gabunge niku jamak, qasar niku sing papat dadi loro niku namine qasar. Nggih, sampun. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.